manut kelawan Janaka ninggih murid menika kedah manut kalian gurunipun kula dipun menapak kedah manut karepe iki lho apa monggo kula badhe dipun gladi menapa riyin kula nderek yen ngono bakal tak gladi ngreh kan ora kang olah kridaning perang ayo kudu ditata rasane ya anake to anakku itu yen perang tangan ini iya kok sitok ing oh maju aku yo soleh tangan ini duwe cabang kaya aku ya dipernahke no oh shit oh nah ini sing arep tangane ya kudu iya ah iki yen wis pernah ngene iki apa lho karo bebek tangan ayo tangan itu pernah menggoyang musuh mengalki dodo kaya mengalki dadamu orang orang pripun mara cobanen ngono mara cobanen abot kok dadak ini yen aku ngantenin Danono Indo oh sih bedani lha kula sampean bayar apa kok dadak kita sabut bareng yen kowe ndamu ora pas ngono kuwi tangan ini musuh bercanda wis ampleng dadane ojo tenanan ngapunten Bapak ojo antekan iki iya namanya betul wis cukup nggon wajar olah kridaning perang kula kepengin jemparing yen pancen mengkono tak jupuke jemparing mara kene tak ajari sawangen ana kadohan kae pangkang manglung ana kang wancine ceklek lamun to titis nggon jemparing bakal ceklek pange kae sendika raden yen nyekel jemparing kudu sing tuwajuh tangane kudu jejeg ora kena miyar-miyur awit sethithik wae kowe kleru ora bakal pas ana ing papan kang linepasake yen wis mengkono kudu mlaku tangane kudu diubahke mboko sithik yen wis kenceng bebau
daune banjur pinentang gendhiwane dilepaske pusakane. Oh inggih ajaro kene. Monggo Raden Jemaringi digawa. Jaluk ngapura aku nyekel tanganmu yo. Lho kenapa enggak to? Iya. Nah, ngono bener. Iki sing pas. Raden, ora usah tolah-tolah. Ora usah dadak nyenggol-nyenggol pipi lho. Terus pundi Raden? Aduh, ora sing dipanik ora. Enggak ada marah iki mau. Paske dipun pasaken iya pun pas derek celelekan wiras ora celelekan pas derek iri-iri cah-cah itu lepasno yang gede pung papat sing to. kenceng mangan. Oh, sing loro kae. Iya. Ya mung kudu dikulinakake. Saya kulina ketemu Janaka bakal saya titis. Nuning nggih Raden. Menawi paduka anggenipun ngajari kula sabar kados ngaten, kula kerasan wonten mriki lho Raden. Mangko dikerepi oleh latihan. Seminggu ping 7. Niku bendina no. Iya. Siang napa sonten napa dalu? Soro-soro. Apa lho? Sedina ping 3 ya ora apa-apa. Inggih saya kulina saya mapan, saya kulina saya mapan. Saya apik, saya apik. Inggih Raden. Kula menika sampun sawetawis sampun damel paduka Raden Janaka. Kepengin sanget kula menika dipun kanthi Raden Janaka sinau Jemaring. Iya. Mangko riya dina rene meneh. Inggih. Mangko para kawan takone lunga. Inggih Raden, wis kang mangko ninggal bayo dhisik. Yen to mesti dadi judule Janaka ora kaya kurang jalan. Abas lameng sang Sri Kandi ingkang wus diladeni lan Hyang Harjuna enggaling carita wis meh nganti 100 dina nggih gladen sang Wara Sri Kandi lenggih sang Prabu Jungkung Mardhana nengga wonten ing Pabaratan Kalimantan. Sri Kandi, ana apa Prabu Jungkung Mardhana? Dina iki aku wis netepi sing dadi kesaguhanmu 100 dina aku wis bali. Ayo manut tak boyong ana negaraku. Prabu Jungkung Mardhana ana apa? Aku gelem tok boyong nang ana pitukane. Apa pitukane? Napa kowe bisa ngasorake keridane Sri Kandi ngono bakal turuti sing dadi karepanku lho. Kowe iki wong wadon,
wong wadon kabotan pinjung lah kok wani nantang perkara karo aku yen nganti tatu kulitmu apa ora iman-iman. Pati uripmu aja kok iman. Aku mau kepengin nempel suwira sing dadi kekuatanku jalaran kowe bakal dadi pengayomanku. Yen kowe bisa ngasorake Sri Kandi aku gelem kok rabi. Oh iya, yen pancen ora ngati-ati nanging niatku ora gawe laramu ning mau nyeneng atimu. Wis ora coba rasa cerewet. Nggih Sangwara Sri Kandi. Prabu Jungkung Mardya saking katebian anu mesem. Semu nyepelekaken dhateng Sangwara Sri Kandi. Kininten nggih nyonjem paring dhateng bisa titis. Mila saking katebian Prabu Jungkung Mardya anu klecan-klecem sajak kaya nyeblakke marang dadane. Naring wis ngono lumpas poneng jemparing lir sinentak ngener marang jajane Prabu Jungkung Mardya. Buta prakewalikan pecah kapisanan. Sri Kandi, tetelo sira bisa nyirep marang lelakon negara Pancala. Nuwun inggih, kula kedah tanggel jawab Prabu Jungkung Mardya menika kula ingkang badhe dipun pingajengaken. Namung gandeng piyambakipun semua ngasaken ngreh kasektenipun mila kula nggadahi greget kepengin nderek tentremaken negari Pancala. Menika dados tanggel jawab kula ya. Nadyanto kowe wong wadon nanging kowe duwe jiwa Senopati. Muga Gusti hangudaneni besok lamun ana perang gedhe. Sira Sri Kandi bisa dadi Senopati. Apa kene kono? Lumampah pinten-pinten warsa lelampanira Sangwara Sri Kandi. Tresna ngedekaken sayembara bangun Taman Mairakaca. Sang Harjuna ing Sembada bangun Taman Mairakaca. Satemah Wara Sri Kandi winengku garwa dening Sang Harjuna. Enggaling carita para Pandhawa miwah Kurawa nggih nglampahi perang Baratayuda jaya binangun. Awet gagaling Sang Prabu Sri Bathara tresna minangka dadi dutaning para Pandhawa. Pecah perang Baratayuda jaya binangun.
kudu karepe dhewe. Bilani para Pandhawa padha karo ngenteni patimu tak dalem. Hidunganing Gomeru sing dinipanco Salya Yayi Durna iki kados pundi lole pun leres lole wis bener iki Bisma sing kudu dadi senopati jalaran yen ora mengkono ora mendho sing dadi karepane Pandhawa. Wong Wirata melu-melu aku sing kudu ngelingke. Kula ingkang sagah dados senopati mengapit. Kula iki tansah dados senopati mengapit. Wis ayo padha netepi kewajibane dhewe-dhewe aja nyawang sanak wis dulur. Waton kuwi mungsuh wajib disingkirake. Monggo kula derek. Dewi Utara ngasake marang kasetene. Wati bani Jemaring lho.
gawe dadane pasulayan. Gleleng temen kowe. Mbabati barisaning para kura lepasi jemaring mboten. Titenono kabeh nguringani sapa sing nglepasi jemaring pae totok ditang Gondros pira tiban jemaring ing kene margane patimu awong ngruk marata andene prajurit semono kok ora ana sing iso ngrampungi pakaryan ngoke-oke cacah kok gaweane ora cetha andene kok yo kemlinthi-kemlinthine ora jamak ora marata mung ijen tanpa ruang nglepasi jemaring seto lan Pak. Piye? Cangkemmu muni apa? Cangkemmu muni apa?